Halo Bolo, Assalamualaikum. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Iki ceritane hari raya Kliwon cah. Kayak pagiku tak awali dengan ngancani adikku jalan-jalan pagi. Soalnya kan adikku wis wayah-wayah lairan ngono dadi kudu sregep jalan-jalan. Lah rutene ki rasa ado-ado kuning kulon omah kae teko kulon ngono terus bali mulih. Lanjut ceritane iki kan hari raya Kliwon mulo aku golek puli pecel lah. Toko golek puli pecel ki ngene mbok Deratni kene iki cah. Tak wis tak sepil bola-bali ya warunge. Dadi sing pengen ndang merapat ndang digoleki lokasine ya kono kuwi. Kayak iki singkat wae ceritane wis bar tuku puli pecel wis enek ngomah kayak makan bersama iki mukbang. Kayak iki mau rak kebetulan kayak Kliwon to cah bapakku wis bola-bali semonto kono terkenyang pasar arep golek bibitan wedhus ngono rak wedhus sing dak anu rak didol kae ya wis lah. Rasa suwe-suwe langsung wae OTW pasar wedhus golek bibitan wedhus ngono lah. Ndelalah iki oke cah pilihan iki nganti bingung aku. Aku rak dijak melu milih ngono kayak wis mbolah Pak karepmu milih dhewe aku ngono. Oke akhirnya yo ujung-ujungnya aku melu milih iki ki. Kayak alhamdulillah iki pilihane wis entuk loro iki wis rasa oke-oke kok ndak piye. Kayak iki ujuk-ujuk aku wis melu antri solar neng pom. Mergane ngopo? Aku karep ngindangi adine, aku arep ngeterke mamak karo bapak ngindangi adine mamakku. Dewi ngira bar kecelakaan sing tak indangnya rumah sakit ki lho cah. Alhamdulillah keadaannya wis apik, wis membaik, akhirnya digawe mulih. Kayak iki aku langsung OTW wae wis sekitaran jam 10-an kae. Aku oh iya cah omahe ki Iromoko. Dadi aku lewatku ya via Batu Retno terus Giriwoyo kuwi wis apalah. Kayak pas lewat ki enek wong panen semongko cah. Kayak akhirnya aku nempel tuku iki. Seweger cah iki ketok ya arep semongkone ijo tapi jerone api nggak seger legi banyu kayak pokok iki. Kayak iki singkat wae ceritane wis teko nggone sing loro wingi sing berkecelakaan wingi kayak wis wedangan wis nilii tapi ra oke-oke untukku take video soale yo ora etis wae ya to. Kayak iki ceritane aku wis mulih to wis teko dalan lewat Kali Asat. Ora cah kene iki dasare kontur tanah iki tanah gerak ngono dadi gampang bangunan ngono iki gampang geser, dalan gampang meletek-meletek ngono kuwi lah intine iki. Kayak iki ya wis seneng dalan aku mergane tekan ngomahku cek duit agenda arep ngeterke ponak-ponak aku renang kira ponak aku do liburan ning kene dadi kayak sesuk wis arep Bali dadi ini saiki ki ngejak renang ngono. Engko paling ning Batu untuk renang ki. Kayak mau oh iya cah mau ki adikku nitip anu sendal. Kono kokne sendal ngono ya wis tak tukokne ngon kene iki mbuh lali apa jenenge. Wis ngono sik ya cah videone.